وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليخاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون وإذا لقوا لن إن لَمْ أن تتم الشاب مُنَافِقُ اليهودي. Allah dina engwong ake amanu kang podo iman sopa Allah dina kalu mongko podo ngucap sopa munafikul Yahudi aman na aman na iman gitu. Wa idha khala la bali ibali sopa bakdum setengah munafikul Yahudi ila bakdum manis setengah kangune. Kalu mongko podo ngucap sopa. Oh, eh eh ru'u sa'uhum. Ru'u sa'uhum uladi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalumungka padhangajar seba aladina. aru usom kepala-kepalane. Aladina lamun munafik sing munafik. Maning wong sing munafik. Ato hadisuna hum anata awe khabar kabeh ing aladina amanu. ehteki kalu ngencap sapa mun agus iki ya munafikul yahudi ma <coughs> Bismillahirrahmanirrahim uta sing diarani a, a, airu saum tenep kepagal-kepalane Allah lam sing ora munafik Mliman nafaqo mare wong sing munafik Adu hadisunahum ana ta wa khabarsira ing alladhe aman bima kan ban fataha kan was murhatan sapa Allahu yusala alaihi min atas sira kabeh. Dikuha cukup supaya madoni sapa alladhe aman hukum ing sira kabeh biklanma ing tarau bikum ing dalem mersane pengaran sira kabeh ora angen-angen sira kabeh. dan apabila mereka berjumpa dengan orang-orang yang beriman mereka berkata kami telah beriman tetapi apabila kembali ke desa mereka bertanya apakah akan kamu ceritakan kepada mereka apa yang telah diterangkan Allah kepadamu sehingga mereka dapat menyanggah kamu di hadapan Tuhanmu tidakkah kamu mengerti